kelingan lho. YouTube. Kejadian aneh pada perjalanan di Jogja. Lebay. Bosine akeh sing delok. Heeh. Kok tambah mlebu rene. Nah. Kan delok YouTube ya. Sing IT wong ngomong. Sing anu mau wangi kumang lho sik to ngono. Heeh, garing. Dudu arek touring yo. Heeh, arek touring sing sing go keran anu Ayo. Nah kan, ayo sikat helmnya, yo. Arek touring ngawur arek touring. Nah, gelem mikir antem ambek helm. Antem ambek helm. Ya. Antem ambek helm. Utama antek ono ya bener pas. Boleh nak coy. Boleh nak coy. Siap kan yo wono. Iya, pengen. Mau soalnya. Ono pira ora ora. Jan. Niku aku mau ngomong kuwi. Ngomong. Ngomel. Jan.
Bingung ya,
ditutup ini nang motor di dalane. Ini ya ditutup dan ini kan teman mandi ke. Apa re? Ini dari motor, ya boleh dewe kan. Ditutup nih kono. Dia langsung nyepek ngiri kan enggak bisa lah. Ojo iki lho, duk pas napa ojo iki nyantol. Kok kon terus. Awur buri kok nyantol kok semburi. Ojo. Nyantol. Nah, rene ya nek. Ah, mari kon ngana. Semburi pas AC ini. Napa tundur. Nyantol buri kok iki. Mudun ae dron ae. Sing pas AC ini lah dukur mentol iki. Iku lah podo, eh podo supir lah ngerti, eh podo supir lah ngerti. Kalau cilik atau pisan? Aku tidak sedut itu ya. Bro, yang
lucu kuwi. Wah, bisa wae. Maaf itu. Pantai sini, pantai Krakat. Indrayanti ku sing duwe Drini Krakat iku anake. Sedom yang anake.